Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Sekolah SMK Negeri Sedoso Surabaya. Ingkang kinurmatan Bapak lan Ibu Guru SMK Negeri Sedoso Surabaya. Lan ingkang kula tresnani rencang-rencang SMK Negeri Sedoso Surabaya. Puji syukur katur ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring kanugrahan kebagas warasan dumateng kula panjenengan sedaya, saengga kula lan panjenengan saged bima kempal ing papan panggenan menika lan saged ngendikaken yaiku nyambut bakti sosial. Salajengipun shalawat salam mugi-mugi tansah katuraken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah dumateng kulawarganipun, sahabatipun, saha pandherekipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaat ing donya saha akhirat. Amin. Bapak Ibu guru lan kanca-kanca ingkang kinurmatan, kita remen kalian keindahan lan karesikan. Karesikan lan keindahan menika satunggaling kunci ketentraman. Ingkang asri lan sae badhe cepet ical kaindahanipun prikala mendeke mawon kanthi reget lan boten kumrawat kadosa sae. Semanten ugi kados untuk ingkang rapi nanging reget menika boten diremeni. Mula kangge njaga kebersihan lingkungan sekolah, monggo kita laksanakaken kerja bakti. Tartamtu kemawon kanthi kerja bakti punika kita wiwiti kanthi ambudayaken tresna dhateng kebersihan lingkungan punika. Mula bocah-bocah didhawuhi bapak lan ibu guru kangge gotong royong supaya lingkungan sekolahe resik lan boten enten wabah penyakit. Kangge nglancaraken kegiatan menika, bocah-bocah didadosi bapak lan ibu guru mbeta alat-alat resik saka griya. Resik-resik didadosi bapak pembina ing sekolah kanthi lancar. Minangka kula ngaturaken resik-resik saka lingkungan sekolah, kamar mandi, musola, lan liya-liyane. Mula saben sakelas dibagi saben sak regu supaya enggal. Bapak lan ibu guru lan kanca-kanca ingkang kinurmatan, kebersihan menika satunggaling pokok kesehatan. Menawi lingkungan sekolah kita resik, mila gesang kita badhe jeraos nyampun. Mekaten atur kula, mbok bilih wonten titaling kula nyuwun pangapunten. Kiranging subasita miwa tumpang suhing basa lan sastra panutuping atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.